Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ahwasul khusus li mu'alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaturaken pawartos lelayu. Kakintun saking Ibu Sumarsih Ponggok setunggal. Sampun sedo, sampun kapundhut wangsul wonten ngarsa dalem Allah Ta'ala inggih menika almarhum Bapak Saiful Hadi. Pak Saiful mbiyen sok ngaji niku terus gerang-gering nika terus. Pak Saiful kaparingan yuswa 67 taun. Ingkang pidalem wonten Ponggok 1 RT 9 Trimulya Jetis Bantul. Sedo dinten Selasa Pahing kaya wingi jam 11 siang. Wonten rumah sakit PKO Muhammadiyah Bantul. Jenazah badhe kasareaken dinten menika, dinten Rebo jam 11. Wonten makam suci Tegalaya Ponggok 1 Trimulya Jetis Bantul. Lan awit saking kersanipun Ibu Sumarsih saha sedaya ahli waris estu nyuwun ziyadah panjurungan sangu layat utawi takjiah panjenengan sedaya awit saking sedanipun almarhum Pak Saiful Hadi. Lan dhateng sedaya jamaah ngaji enjang nyuwun barokah nyolataken jenazahipun almarhum Pak Saiful Hadi. Niki mengke badhe ngaos sareng-sareng nyolataken jenazah. Badhe ngaji niki mengke langsung ngidul mriku. Lan awit saking sedayanipun saderengipun saha sak sampunipun sedaya ahli waris ngaturaken sanget agunging matur nuwun. Mangke sareng-sareng nyolataken jenazah mangke badhe ngaji niki.
Bismillahirrahmanirrahim. Fa asarruhu bid'ah. Wallahu alimum bima ya'malun. Wa asarru lan ndelikake sapa rombongane Malik niku ngrahasiaake utawa ndelikake hu ing Nabi Yusuf bidongatan hale dadi bidongah. Nek cara nemu mas ngono ya dadi nek barang mati ning regane larang iku wah nemu harta karun bidong perhiasan. Ae tegese wa akhafu lan padha ngrahasiakake utawa nyamarke ndelikke sapa rombongane Malik hu ing Nabi Yusuf hala kaunihi ing dalem tingkah anane Nabi Yusuf ana iku mataan dadi perhiasan litijaroti kedue bebakulan. Nggo bakulan iku jan dadi dagangan utawa dadi perhiasan sing larang. Ibarate barang kaya jenengan nemu emas sekilo. Emas sekilo. Oh yo nek jenengan punjul kuwi pirang-pirang kilo. 76. Ning ra payu dijual. Tawak nang ndi-ndi akeh sing moh ketok. Masalah ya anu barang to. Wis kliwat expired. Jual dialap mah mendem. Ae tegese katama, iki katama. Ndelikake sapa alwaridu warid rombongan iku wae utawa alwaridu malika ya rombongane Malik wa ashabuhu lan bola-bolane Malik min baqiyatil qaumi saking sekerine kaum wazalika hale utawi kang kaya mangkono leda ndelikke Nabi Yusuf kuwi li annahum krana sak temene utawi dheweke kabeh iku kalu padha ngucap sapa dheweke kabeh ingkulna iki leda ngucap ingkulna yen to omong sapa kita lisayaroti kedue rombongan perjalanan atak tonai rombongan perjalanan sing ya niku tak tonah saka kotona sariku mongko bakal padha ngerombong bakal padha ngancani sapa dheweke kabeh nek ing kita fihi ing dalem masalah Yusuf iki. Nek cara omongan iki pokoke meneng aja ngantek omong sapa-sapa. Kita nemu cah nom baguse kaya ket niki iki ibarate nemu emas. Nek ngantek omong karo rombongan liyane wong iki rombongan kene engko mburi ana rombongan ana do melakukan perjalanan kuwi do arep dagang litijarah niku
Kabeh iso do nyerak rene mah urusane ruwet iki engko. Do iso nyang-nyangan arep nuku, ana sing jahat meneng-meneng arep ngrebut. Wis pokoke meneng. Iki kesepakatan aja ngantek ana sing ngomong. Aja ngantek ana sing ember kuwi, mburi kuwi pokoke ngomong. Aja omong. Pokoke meneng. Ngantek ana sing ngomong titen ana. Do senengane kok ngomong. Maksude iki lho, maksude. Awas ya. Dadi bahasane ngono kuwi pokoke do gawe kesepakatan, gawe janji meneng. Nek ngantek kowe ana sing ngomong, wong do ngerti wah wis repot iki. Mboten napa-napa engko nek ana sing takon dijokke niki wae iki. Dijokke sapa? Ayo sing rada ora pokro iki wis Wa ing kulna lan yen to omong sapa kita nggih istaroina tuku sapa kita hu ing Yusuf saalu mongko bakal padha takon sapa dheweke kabeh na ing kita asir kata ing sirka nek ngantek ana wong takon kuwi kok duwe bocah kaya ngono apike. Wah iki leh kutuku. Nah, mbiyen kan biasa tuku wong, tuku perbudakan, tuku tukang ini ngeten niku biasa nek zaman-zaman jahiliyah mbiyen niku. Nek ngantek tok jawab muni leh kutuku, mereka bakal padha takon. Kene tak gentenane ngono isoan kok. Tak bateni wis. Berarti sa'aluna asir kata. Iso do ngedrel pengen nuku. Nek sing brewu iso omong wis pokoke tak tukune njalukmu pira ora bakal tak nyang. Wis ngono kuwi sing brewu-brewu kuwi. Nek kok tawak kene-kene wae ora ana wong ngenyang. Jonah kok ngenyang, sangu wae ora. Ora bakal ngenyang. Nek do sangu ndak dina ya kalender iki wis entekke demben. Isih temumpuk. Isih temumpuk. Lah iki kur nggo nambah kas pondok sih malah jawabane. Nggonku ki ana loro. Wis angger ketemu ngono ki ruwet. Templeke ngarepan, templeke njero, templeke pawon. Dadi dhuwur kompor kae iki ana kalendere nek masak ki iso ngerti tanggal. Tanggal iki masak iki, tanggal iki masak iki ngono. Nang dhuwur kompor kae. Fal aswabu mongko utawi sing paling bener sawab iku anakula yen to ngucap sapa kita inna ahlal ma'i sak temene utawi sing duwe banyu iku jangalu padha ndadekke sapa sing duwe banyu hu ing Yusuf ndadekake bidongatan ing bidongah ing dagangan ngindana ing dalem rombongan kita ngalaana
ngalaan nabinya ing atase yen to adol sapa kita hum ing Yusuf lahum keduwe dheweke kabeh bimisra ana ing dalem kutha Mesir. Ana sing ngomong iki ngene, pokoke sing paling bener iki nek ana sing takon iki engko kita jawab wae bahwa sing duwe sumur kuwi sepakat njaluk tulung kita kon ngedol Yusuf. Pokoke Yusuf niku dadi dagangan njaluk tulung kita kon ngedolke nang Mesir kono. Iki tak gawa rono. Salahe kon gawa nang Mesir kono. Wis ngono kuwi kepenak. Wis ana sing ya teng celbung to wong-wong akeh. Wis mbok wis meneng wae angger dhelike ra kok ngomong ra beres. Ana sing ngono kuwi pokoke wis meneng wae ra sak kok ngomong, angger ora usah omong-omong nek iki nemu ning sumur wis penak. Ora usah kok ngomong. Utawa iki putune salah siji rombongan kita ngono ya kena. Ning yo paling ra percaya nek putune. Mosok wonge baguse kok ngene lha putune sapa nek mbahane kok elek-elek banget mbahane. Mbahne wae ora cetha kok duwe putu apike kaya ngono. Semula wis ora usah omong sapa-sapa. Meneng kowe. Aja pisan-pisan ngomong nek iki le nemu ning sumur kuwi terutama. Wis do sepakat ngono kuwi. Pokoke do anu wae. Piye carane le ngrekomen supaya aja keliya. Gampangane Yusuf ki ditemu pisanan karo rombongan kuwi wis kepomo. Jan wis kepomo. Wingi diguang-guang karo keluargane dipolo turut dalan ngantek dijejak-jejak iki mulai kepomo. Nang dalan iki wis golek ya apa-apa njaluk apa-apa. Njaluk sempol wae tuh kok. Sempol cepet ora wah. Kaya saiki jeneng pangan saiki ya kuwi kok sempol seblak. Cilok. Panganan saiki lak wong tuwek-tuwek kuwi ya tuku cilok. Jare mangan kon plastik ana kuwahe. Bakso tusuk. Pokoke ora ngentek aja domong lho. Wallahu tawi Gusti Allah iku ngalimun zat sing maha ngerteni bima kelawan barang yak manuna kang padha nglakoni sapa dheweke kabeh. Ayat tegese bima kelawan barang yang sau kang jedulake. Kang jedul apa ma min ngamali ikhwati Yusufa saking perbuatane sedulure Nabi Yusuf li Yusufa keduwe Nabi Yusuf min ikongihi saking nibak kene Nabi Yusuf fil balai ing dalem Pancabaya asadidi kang nemen wa huwa utawi perbuatane dulure Nabi Yusuf iku sababun dadi sebab liwusulihi keduwe tumekane Nabi Yusuf ila Misra maring kutha Mesir sing Allah ngendika wallahu alimum bima ya'malun. Iki nek kembali ke cerita ya'malun jamak kuwi engko iso bali nek kleru le gawe jalur cerita karena ora pati memahami jalur ceritane iso dibalekke ning rombongan pedagang-pedagang sing do mlaku niku. Padahal kersane Allah
yak maluna padha nglakoni sapa dheweke kabeh iki dheweke kabeh dulur-dulure Nabi Yusuf dudu rombongane kuwi dudu. Mula tafsire terus diterangke Gusti Allah ki ngudaneni ngerteni apa wae sing jedul wujude saka pokal utawa saka perbuatane sedulur-sedulure Nabi Yusuf. Sekole gawe Nabi Yusuf tumiba ana ing dalem balak Pancabaya sing amat sangat berat, Pancabaya sing amat sangat mbahayani. Wujude le dibuang ning sumur kuwi ning saka hikmah yang terjadi gara-gara Nabi Yusuf diguang ning sumur kuwi dadi sebab beliau Nabi Yusuf iso tekan Mesir. Nek ora kuwi bocah cilik kok ngantek iso tekan Mesir amu. Ya kaya jenengan kuwi ngantek iso tekan ngaji pendak esuk sregep kuwi rak sebab musababe le ra cecekel karo entek-entekan barang ngono kuwi kurang luwihe ngono kuwi dadi sebab jal sih cecekel isih brewu wis yahe niki mesti katokan cekak menyang ngepit kae gleling kae karo nganggo tas pinggang isine mengkur mbako gandeng ra cekel to ndemenakake malah dalil kae paling penak esuk-esuk ki ngaji wis paling penak ranggo apa-apa aman ngono wis pokoke waton mangkat wedangan kira ya sip banget to angger mula hikmah saka jenengan iki gampangane ra duwen ngono kae hikmah iki ternyata ngeterke panjenengan dadi nglakoni ibadah wajib wujude ngaji esuk-esuk niku wis duwe utawa wis gawe tabungan. Wis gawe tabungan. Nggo nunggu giliran sak badane Pak Saipul. Amun karek nunggu giliran ning iki wis gawe sangu iki rada tenang iki. Ning yo jenengan iki ya lucu nek diterangke tentang mati iki dadak wedi lho. Lah kok dadak wedi iki ngopo wong kuwi iki barang pasti, barang hak sing kabeh wong iki mesti kepethuk kuwi nek wis paham kabeh mesti kepethuk. Kulu nafsin za'iqatul maut, saben-saben awak-awakan saben wong iki mesti ketemu pati, ngopo dadak wedi? Nek salong ketemu salong ora, salong ketemu salong ora, ngene rada wedi wangun. Lah wong kabeh mesti ketemu, nek wong cerdas lak yo wah iki mesti teko ya. Men supaya teko ki aku siap, supaya teko ki aku aman, supaya teko ki engko aku slamet. Aket saiki wis tak siapi. Ngono kuwi jenenge wong cerdas ya tak siapi engko teko-teko ki aku wis aman, siap, slamet. Dadi Israil jenggunuk ngeten iki jenengan wis rasah wedi-wedi mah kepara langsung celulukan karo Israil wis ayo gek mangkat kesuwen. Langsung lho nek siape ngono ki gleleng banget lho jenengan. Gleleng banget kok ya kae kaya ning Tabirul Ghafilin diterangke nalika Israil itu kon jabut wong mukmin maka
Ngizrael itu mikir piye carane nalika dijabut ki aja ngantek kelaran. Aja ngantek kelaran. Di cara wong arep belah wedhus iki engko didelok pas metu ambekane aja ngantek nyedot. Dirasake tenan. Kok nek belah wedhus kok ambekane wedhus pas mlebu dibelah, wah iki engko prengus. Engko hasile prengus. Dadi didelok pas wedhuse ngetokke ambekan bus ngeten niku mak klekeh ngono kuwi. Kuwi omonge Mbah Kau. Lah nek kula ya ora wani kok ya belah. Leda kandha iki nek kepengin ra prengus itu ra pas ambekan metu aja ambekan mlebu. Ngizrael ya ndelok iki engko kira-kira men supaya penak ora kelaran iki piye. Nek mukmin mulane wong urip ki angger njaga kemukminan bar kuwi ngamal nggo sangu menyang kubure kuwi. Urip ki pokoke seneng ngamal, atine ditata krana Gusti Allah. Le ngamal niku krana Gusti Allah. Dadi nek ana wong muni nyacat ngonekke ngina barang ngeten niku tetep eksis. Tetep terus. Kaya ngamal ngaji ngeten iki krana Allah. Engko nek ana wong muni ngonekke apa piye ta piye wis ben engke wae kok ya engko nek dadak gatekke malah kepara dilebokke ning ati mutung jenenge. Wong ana wong ngonekke. Nek mutung leren lah wis kelangan tambahan sangu. Donge sangu niki tambah terus dadi mandeg. Gek kamangka nek sing jenenge perkara apik cilika kae ya ana rintangane, cilika kae ya ana ujiane. Minimal ya donekke kuwi. Nabi Yusuf lho abote kowe kok ngene gene yo etel wae gek jenengan iki wis mung donekke wae. Lara-lara. Ya jane ning ngonekke iki pancen rada nyelekit ning ora mutu. Lha ngonekke iki rada nyelekit ora mutu kae. Ora kok ndak esuk ngaji iki ning omah ra tau godhoke wedang apa piye ngono lho. Mengono kuwi. Dadi kalimate iki kalimat iki nyekit jane iki wong nuduh seolah-olah esuk darani golek wedang kok. Nek ngono ki jalak ya ning nggon ati karo anu rada mak diyek ngono to. Waduh. Wes. Omongane nyelekit upamane jotos ki ora kasus lho, jotos nang. Lah kuwi jenenge rong ikhlas, wong isih grundelan. Ming donekke ora kok ndak esuk menyang ngaji ki ngomah ra gaweke wedang apa piye. Heeh, ngono rampung kok. Wis beres men kono ki ning ngonekke lega. Le ngaji tetep tur oleh tambahan ganjaran bonus gawe lega wong. Rak ya kono lega banget. Wong pengen ngonekke jenengan ngezoi kok. Ora tau gawe wedang piye. Heeh, tak lega banget ta. Tur kono ya terus meneng wis. Arep ngopo nek wis di ngono kuwi? Wis no comment. Esuk mangkat meneh wonge ning ngarepan yo wedangan ngono. Ngono kuwi sisan lah ngopo lah kok. Tobat malah kono ketok tobat. Sing ngonoke wae jane. Nek jenengane sono kuwi yakin tok tenan. Yakin elok tenan. Jenengan wae nek kene genah kaiso. Atine cilik donekke sithik nangis, donekke sithik lara ati yo. Nek saya asik-asik saja itu nak ngonekke ngono kuwi.
Tenan nek jenengan. Itu buat nek. Ya dianu ditata atine ya arep golek ridane Allah ki ngawake rintangan maupun hambatan-hambatan sing sipate gawe kendung ibadah utawa nek ora gawe kendung malah gawe leren iki wis diadepi wae. Diadepi wae kok ya. Aku ki tak udunekke rada jeru kae. Jan udunekke rada jeru. Ning yo ora tak rasake wong sing nyatet rokep wae. Sekarang nek Burhan kae mesti jajan-jajan ning kono kae. Wong nang kono kae kerep olah gratisan mah ngono. Duh. Dadi seolah-olah aku kerep jajan ning kono iki golek gratisan. Ming padake wong tipis no. Gratisan iya. Ming padake wong tipis. Gek kene iki malah gratisi kok muni golek gratisan. Nek tak ayali malah ming anu. Loro ati malah ngombro-ombro pokoke wis pancen diyoi wae. Tak titeni ningen. Sing ngomong kuwi engko tak enteni nek jajan ning kono tak bayari mingen arepan. Sepene ya ka jajan ningen dilalek. Sing ngomong kuwi dilalek ra jajan. Tak gatek-gatekke ya ora jajan endi-endi. Nang kono ya ora, nang ndi-endi ya ora. Pancen ra tau jajan kok ya. Gemine iki ora elok-elok, gemi banget. Udu wong ngaji kok iki. Dudu wong ngaji, nek wong ngaji iki ora tak gagas. Kuwi wong gemi banget yakin. Ning yo mbasan usut demi usut ngeten. Mbut gawe yo ming nek pas payu dadi ekonomi jejeke iki sing ngetopi sing wedok yo. Dadi lha dhek yo gelem mbut gawe nek payu nek ora yo wis. Wis nganggrok nang omah kae. Dadi nek pas payu wae Pak Bos sing wedok kabeh iki ora bakal jajan kok ya. Ning yo saiki wonge tuwi elik ya jadi. Padahal saat diwadoh kok ketok tuwi elik. Mesake ya. Gek kula iki rasane tuwi wis kaya num kae jan. Rasa. Wong rasa kula kok. Ming rasane iki kaya num kae. Ning yo anu siji loro yo ana sing ngalem ki angger kepethuk. Wah, jenengan iki awet enom. Iya ana je sing ngalem ngono. Aku terus langsung mulih ngilo angger ngono. Bul ning ling alam ki waton mangap asem. Wong wis tuwek kok ngene jian. Lha mune iki. Mah hilang sih mau. Sik tak tekane titik sik dilit gara-gara ngilo. Wa huwa sababun liwusulihi ilal misra ilahe walitangkola lan kedue utawa krana arep nukil hu ing Nabi Yusuf fi ahwalin ing dalem pira-pira tingkah ila ansara tumeka yen ta tumeka utawa dadi sapa malikun malik utawa ila ansara tumeka yen ta dadi sapa Nabi Yusuf dadi iku
Malika Misra, dadi ratu Mesir, dadi raja Mesir. Wa hasolalan hasil apa zalika mangkono le Nabi Yusuf dadi raja Mesir aladhiraa kang ningali sapa Yusuf hu ing dheweke finnaumi ing dalem impen. Farohama mongko melasi sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawan nganggo Yusuf al ngibada ing pira-pira kawula wal bilada lan ing pira-pira negara. Secara jalur cerita ternyata memang lendadak nganggo nyemplung sumur kuwi lendadak dicemplungke sumur niku niki dadi jalur le Nabi Yusuf niku iso nukil iso pindah kene melu wong kene ngeten niku dadi pindah-pindah nika ngantek tekane ngenggon keri-keri iso dadi ratu utawa iso dadi raja Mesir dan cocok karo sing diimpenke zamane cilik. Akhirnya lantaran Nabi Yusuf Gusti Allah niku melasi kawula-kawula Mesir juga melasi negara sing ana ning kiwa tengene Mesir karena di bawah naungan Raja Yusuf niku wis negara makmur kawula-kawulane rakyate do nyaman asik ora ana tekanan ora ana intimidasi ora ana istilahnya ya larangan-larangan sing sipate gawe kahanane rakyat ora nyaman, ora kaya saiki. Nek saiki nggone dhewe wis kok ngene iki. Ora karu-karuan genahe. Ning ya kabeh ana jalure wis kaya jenengan-jenengan iki wis sedhedhar nglakoni dilakoni kowe engko mbuh jenengan arep dadi ratu apa ya suwaton lakoni. Ya mbuh dadi ratu apa? Ning kita ya ora dadi ratu jenengan iki kaya. Ambok nyemplung sumur 5 dina wis ora dadi ratu. Ora ketok ya mung mati kuwi miyen. Mang dina. Niki kok arep nyelatke jenazah. Muga-muga diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, saged tansah istiqomah nyelengi ngamal saleh, do pikantuk karidan kabejan donya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.